Terus digenteni karo dalang liya. Oh sapa kuwi? Masku dhewe. Ngono. Mas Badar Alam. Iya, ning alhamdulillah. Budaya saka tembung budidayane manungsa kang ambabar marang kaendahan. Iki tetep diuri-uri karo wong Nuswantara. Ngono. Kuwi anane ya nggur ning Indonesia tok. Apa? Angger riyaya ngono kae lho, Nok. Iya. Angger bar bodo lebaran, heeh. Ngono kae terus salam. Budaya kuwi kaya sing dingendikake Biyung, jarene budaya kuwi jati dirining bangsa. Aja menolak, kowe iki lair ana ing tanah Jawa, mula aja ninggal karo budayamu budaya Jawa. Zakat ping 5 ngibadah. Ditata sendek sangkire. Karena sebelahku gambar tanah benaran ini. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk anakku sing setinik-tinik, anakku sing ayu dhewe, Nduk Limbuk. Ana dawuhmu apa, Mak? Leren sawetara ya, Nok. Heeh, nganggo ambekan ngono. Iya ngestokake dawuh. Ngendoni swasana kang kenceng. Abot repote awake dhewe nampa dawuh saka pepunden kene. Iya, ning sadurunge matur sing akeh-akeh, ayo anakku Limbuk tak gandeng tanganmu sing tengen. Iya, bareng-bareng bengi iki ya kuwi ngunjukake rasa puja lan puji syukur. Heeh. Konjuk marang Gusti kang murebing dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa Nok. Nggih, kang wis malimbarake keberkahan kang sarta kenikmatan saengga
bengi iki aku karo Biyung sak rombongan bisa manunggal lan tetunggalan ana ing adicara bengi iki ya Mak. Pancen bener kaya mangkono. Nggih. Banjur bengi iki janjane adicarane apa? Piye? Bengi iki acarane kuwi apa? Ngene ya, Nak. Bengi iki ya kuwi adicarane tidak lain dan tidak bukan. Ya kuwi nyadranan. Ngono. Heeh. Utawa bersih dusun. Ana maneh sing ngarani sedekah bumi. Iya. Nek daerah lor Bojonegoro Blora ki ana sing nyebut manganan. Iya. Ana sing nyebut uga rasulan ngono kae. Iya, ning intine padha ya kuwi ucapan dan ungkapan panuwun lan syukure para warga masyarakat, wabil khusus warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Gebang Siwil, Desa Mbukur, Patyan Rawa, Kadipaten Nganjuk. Iya, awit saka keberkahan lan kenikmatan kang diparingake marang kabeh warga masyarakat pepunden ing Gebang Siwil bengi iki no. Ngono ya, Mak. Iya, ngestokake dawuh. Awake dhewe taun iki ketiban sampur, mula wis sak trepe, wis sak wajibe awake dhewe ngaturke panuwun. Ngono. Nggih. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, kunjuk sapa wae, kunjuk tamu undangan. Pepundenku Bapak Kepala Desa. Sapa? Ya kuwi ingkang winingku kinurmatan Bapak Nur Yahya. Ngono. Uga ketua panitia sapa? Bapak Komaini. Ya. Sarta ora lali Bapak Kasun, Bapak Kasun, Bapak Teguh Riyanto. Ngono ya, Mak. Sumrambahe panitia. Kang wis ikut andil bot repot kanggo terselenggaranya pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Dan tentu juga ucapan terima kasih yang sangat besar. Ndak aturake kanggo seluruh para warga masyarakat kang lenggah ana ing dusun Gebang Siwil. Ewadene taun iki awake dhewe sing ketiban sampur kinen paring lelipur. Bot repote nampa dawuh ya kuwi gelar hiburan, gelar kelir gantung gong. Ya kuwi mengeti adicara bersih dusun warga masyarakat dusun Gebang Siwil. Ngono ya, Mak. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. Iya. Iso sowan rene maneh. Wis kangen nok. Ngono. Luar biasa wiwit sore wis rame. Wis wiwit sore wis rame. Disembadani karo para panitia. Pancen bener. Ucapan syukure, ucapan syukure, ungkapan syukure, agenda rutin tiap tahun. Gusti Allah, Gusti kang murbeng dumadi manut agamane awake dhewe wis nate ngendika lumantar kitab suci sing piye Mak jarwane. Sok sapa sing seneng ngegungake rasa syukur, sayekti bakal ditambah sing dadi nikmati kosok baline. Sapa sing kufur? Kufur kuwi ora gelem nyukuri marang nikmate pangeran, bakal nampa bebendu utawa siksane Gusti Allah kang gegirisi. Ngono ya, Mak. Nanging warga masyarakat Gebang Siwil istiqomah anggone nindakake adicara bersih dusun kaya kang kagelar dening bengi iki. Pancen bener kaya mangkono. Iya ngestokake dawuh. Jernyatane iki adicara rutin tiap tahun nek ora kleru awake dhewe wis tau sowan rene ning biyen wis suwe no. Ngono. Wis suwe biyen tau sowan rene ning Gebang Siwil. Iki lagi iso ketemu maneh. Keselan dalang tau mergo awake dhewe pas tumbuk. Ngono. Pas tumbuk, pas tempuk pentas ning daerah liya, kedisian daerah liya, terus digenteni karo dalang liya. Sapa kuwi? Masku dhewe. Ngono. Mas Badar Alam. Ya, ning alhamdulillah bengi iki awake dhewe sing nampa kapitayan sowan tinimbalan maneh. Pancen bener kaya mangkono.
Apa meneh adicara rutin tiap tahun kaya ngene iki? Heeh. Kaya nyadran, kaya bersih dusun, sedekah bumi, heeh. Kaya ngene iki wis menjadi tradisi utawa wis dadi budaya kang sarta jati dirine wong Nuswantara kok no. Ngono. Jenenge wae budaya. Budaya saka tembung budidayane manungsa kang ambabar marang kaendahan. Ngono. Mula sing jenenge budaya karo agama kuwi aja nganti dicampurno. Ngono. Ing antaraning agama kelawan budaya yen dicampur iki mengko ndak cawuh. Ngono. Iya. Ibarate kaya sandal kae lho no. Iya. Sandal kae senajan wujude padha nanging bentuke beda ya kuwi tengen karo kiwa. Ngono. Yen sandal kuwi sak pasang tengen kabeh kuwi angel dienggo mlaku. Ngono angel digunakake. Begitu juga tumraping agama kelawan budaya. Aja dicampur mundak cawuh ning kudu seiring sejalan, mlaku bareng. Iya. Tembunge agama hablum minallah kang sarta hablum minanas. Ngono. Hablum minallah ki hubungane menungsa karo Gusti Allah. Ngono. Yen hablum minanas hubungane awake dhewe padha padaning umate pangeran. Ngono. Dalam bersosialisasi bermasyarakat. Lah kuwi nganggo budaya. Ngono. Waton budaya ora tabrakan karo agama, fa insyaallah ya ora enek eleke. Ngono ya, Mak. Contone nak ana budaya sing ya kuwi nganti saiki tetep diuri-uri karo wong Nuswantara. Ngono. Kuwi anane ya nggur ning Indonesia tok. Apa? Angger riyaya ngono kae lho, Nok. Ya. Angger bar bodo lebaran, heeh. Ngono kae terus salam-salaman sobo karo tangga teparo, heeh, mubeng ning tangga teparo. Kuwi ora enek. Ning bangsa Arab ora enek. Iya, mergo kuwi budaya sakjane. Ning budaya sing positif, iya, ran ing ngapuran, heeh. Ning Arab ora ana. Ngono, heeh. Kaya bengi iki, barang. Iya, iki ya budaya, heeh. Ora tabrakan, ora cengkah kelawan agama, ora. Iya. Apa meneh ana ing adicara nyadranan, sedekah bumi, iya. Ngene iki akeh nilai-nilai positif yang terkandung di dalamnya. Upamane ana ya kuwi siji nilai syukuran, heeh, loro sedekawan, telu seduluran. Ngono, heeh. Syukuran, nyukuri nikmating pangeran kaya sing tak aturke mau ngarep. Angka loro sedekawan, sedekah ngetokke ragate kanggo menghibur para warga masyarakat. Sing diuntungkan ora mung pelaku senine ning bakul-bakul UMKM uga berputar. Iya, iki termasuk sedekah dana rasa. Iya, terus sing angka telu seduluran. Ngeraketake balung pisah sing ora tau kumpul karo tanggane dadi kumpul karo tanggane. Pancen bener kaya mangkono. Iya, kaya ngene iki berarti ngeraketke tali silaturahmi wujude budaya nanging di dalam budaya kuwi ana nilai-nilai agama yang terkandung ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Uga ngaturke panuwun, Nok. Kunjuk mau urung ndak sebutake. Ya kuwi pepundhenku Bapak Ulum Bastomi. Ngono, anggota Dewan DPRD Nganjuk. Ya, uga nyengkuyung pagelaran bengi iki. Ngono ya, Mak. Alhamdulillah wa syukurillah kebak berkah kelawan barokah. Sing baku ndonga-ndonga. Muga-muga seluruh rangkaian adicara bersih dusun nyadran utawa sedekah bumi kang wis kasembadan katindakake, ya. Sarampunge wayangan dusun kene ya kuwi dusun Gebang Siwil. Dadi dusun sing baldatun thayyibatun warapun ghafur. Gemah ripah Allah jinawi karta tata turaharja, murah sandang kelawan pangan cinaketok ing kamulyan, tinebihna saka bencana alam. Amin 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 Allahumma amin. Allahumma amin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala
Putri sareng sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kang teleng seru kanggo mrasta sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu sareng sedulurku aja nganti mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu uga akeh adicara kang kagelar sakliyane wayang kok ana ngono manut dawuh pangandika kang kababar mau sore ana ing sambutan iya ana sing solawatan iya ana sing elektron jalan santai lan sak liya-liyane ngono dadi warga masyarakat kene kuwi ngabehi agamane ora ditinggal ning budayane tansah dicekel kanthi kenceng ngono ya Mak iya ngestokake dawuh ternyatane yo budaya kuwi kaya sing dingendikake biyung jarene budaya kuwi jati dirining bangsa aja menolak kowe iki lair ana ing tanah Jawa mula aja ninggal karo budayamu budaya Jawa wis fitrahmu dadi wong Jawa takdirmu dikudratke lair ana ing tanah Jawa iya mula kudu tansah ngugemi karo budaya Jawa. Pancen bener kaya mangkono kono. Iya ngestokake dawuh. Sowan komplit. Kanca-kanca ya kuwi sanggar seni Astabrata mijil saka Jalan Mastrip Gandung Kidul Kecamatan Nganjuk Kadipaten Nganjuk. Iya komplit ora komplit dikomplit-komplitke. Iya pengrawit sinden wayang gamelan ala tanpa rupa nggawa saka gubuk Mastrip. Iya Mak ngestokake dawuh. Apa meneh iki disembadani disumbutke
Kang sarta di live streaming, disiarkan langsung. Iya. Ya kuwi lumantar channel YouTube Sang Asta Brata Media. Ngono Asta Brata Media. Ya. Dadi sing ndongake warga masyarakat dusun Gebang Siwil ora ngemungake penonton sutresna budaya pecinta wayang kulit kang rawuh ana ing lokasi, nanging para sutresna budaya ya kuwi pengikut-pengikut channel YouTube Asta Brata Media sing memonitor lumantar channel YouTube uga melu ndongake dusun Gebang Siwil sing bengi iki kagungan kersa wujude bersih dusun. Iya, alhamdulillah berkah kebak barokah. Iya, salam-salam uga sakliyane awake dhewe sapa-sapa karo para warga masyarakat ing kene uga salam dan sapa-sapa karo sing memonitor atau sing mirsani lumantar channel YouTube pengikut setia Asta Brata Media. Ya, kanca-kanca komunitas, ana FMA, ana RAS, ana SDA dan lain sebagainya. Ya, sing tansah mengikuti awake dhewe sak kanca. Pancen bener. Iki kanggo pambuka mukadimah, diwalik slintru. Pamundutan tak arangkum paling akeh nyuwun pepiling, mula didhisikne ya nok. Iya, Ternyatane warga masyarakat kene kuwi agamane kenceng, agamane tansah dicekel kanthi temen tumemen kok nduk. Iya, dibawani luwih dhisik pepiling. Karya besar Ki Haji Anom Surata. Iya. Monggo gek ditibake pepiling. Monggo dipun bawani dandang gula. Mas Heru dipun salirani. Iya, monggo Mas. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama aja padha ditinggalke mengko arambung pepiling Mas Gareng tak aturi munggah. Iya, arambung pepiling. Iya, bengi iki tunggone karo anune maratuwane. Iya, Ayah Sugeng. Iya. Mula ana bintang tamu pucet. Iya. Lanjut, Rukun Islam niku sahadate kang angka siji angka kalih kang angka loro solat dene kang telu disambi maca WhatsApp. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Dalang. Nggih dalu. Saking Pak Waris Sugiono memonitor. Iya, ana meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam wilujeng dalu. Lan kru Asta Brata Mas Akbar sukses selalu antuk keberkahan saking Allah taala. Menawi dipun paringi pepiling ya nggih saking
Bunda Angel FMA matur suwun saking kula Bapak Lasiman wonten TKP. Ya, wis nyalami wis mau sore Bapak Lasiman. Ya, apalane kanca-kanca. Angger aku wis nyebut Bapak Lasiman ya. Kanca-kanca Astabrata iki tanpa Bapak Lasiman ora iso awit no. Iya. Ya. Ya. Ramadan yuk. Ramadan nindakne poso papat zakat ping 5 ngibadah haji. Lamun gangsal-gangsale rukun Islam sampun dipun tindakaken tegesipun rukun Islamipun kados pundi Mas Heru? Rukun Islam sampurna. Wis katur tibake pepiling. Ya. Pepiling karya besar Ki Haji Anom Surata untuk salam pambuka untuk para warga masyarakat Gebang Siwil Kang Sarto yang memonitor lumantar Astabrata Media ya buka ya coba kaya ngapa dadeke cok ya yo.
magrib lan isak jangkepe wis ngatur iki ana namala sing tumibeng pangkon. Dari Mbah Parno nyuwun gending kembang rawe kalian karang kates. Ya, gending niki untuk masyarakat Gebang Siwil semoga rukun dan damai nggih mengke dipun pinangkani setunggal mbaka setunggal. Ning iki sing luwih dhisik sing dianti-anti kudu dadi bukti sing diantuk